Thank you.
Selamat
kasih hadirin kita sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kini tibalah saatnya pada acara inti yakni pengajian akbar yang akan dipimpin dan disampaikan oleh Gus Ismail. Untuk itu kami mohon kepada beliau untuk menuju tempat yang telah kami sediakan, sekaligus nanti memimpin doa dan menutup. Awit wonten donya dumugi akhirat. Allahumma amin.
Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Tiang gesang menika tujuane ngibadah. Masio kerja nek diniati ngibadah dadi ngibadah. Sing nek sawah macul ya dinilai ibadah. Sing ora dinilai ibadah ki adu pite, adu jangkrik, adu domba lan sebangsane. Sing adu-adu iku selene manfaat blas. Apa meneh sak iki musim nggih antara kecebong karo kambat, ya Allah. Warga Indonesia niku iso dadi kecebong karo kambat iku lho wis rusak kok. Lah padahal wonten Al-Qur'an niku sampun dipun contohaken. Nggih, dipun contohaken wala tafarraqu wala waqtalahu. Terus jangan sampai berpecah belah lan aja berselisih. Berpecah belah karo berselisih niku sing kepotangan wong jaba urip Indonesia bubar gara-gara enek dua kubu sing saling nyerang padahal padha-padha ora oleh batine naudzubillahi dzalik. Mula kita kedah kathah syukur supaya lali carane sambat. Alhamdulillah. Syukur bojone ku alhamdulillah. Wis jangan ketara mbuh mangan goreng. Bojo kurung gak apa-apa sing penting maami jalan terus. Bojo ganteng awas. Grawasi bojo elek awet. Wele ae berkah-berkah subhanallah. Nah, napa kula wau kula sanjang bilih kita niku angsal syafaat ning donya iso ning akhirat iso. Niki wonten salah setunggalipun kisah. Kula angsal campur aduk nggih, Indonesia angsal, Jawa angsal nggih. Inggris mboten angsal Inggris. Dadi critane niku ngeten. Wonten salah setunggalipun pemuda niku ngejak bapake haji. Dalem niyang. Dilalah nginep ning suwijine hotel. Bapak ini ku subuh digugah wis ora enek alias wafat. Digugah dibuka selimute. Dapakno bapake. Wajahe dadi celeng saudara-saudara. Anake kan yo kaget kuwi. Bapakku celeng aku lak genjel. Bingung arep lapor petugas isi gak dilapor monggo dadi batang. Akhirnya ini rada kami tunggu ngeten iku. Piambe ini rada setengah sadar, setengah nipis, setengah orang. Tiba-tiba wonten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mriku nggih, dugi ten mriku rawuh jenengan sinten? Aku arep ngekeki syafaat ning bapak. Lho, jenengan apa Kanjeng Nabi iki? Diusap wajahnya sing mamane dadi celeng iku diusap ping telu. Saya wajah malah hubungan dan timbang satu rungi. Loh, jenengan kok meriki nopo sedape? Bapakmu iku ben kate mapan turu, dheweke iku ambil air wudhu selawatan ning aku ping sewu wis puluhan taun sampai terakhir dino iki. Lah mau kok wajahe bapak kula niku dadi celeng iku nopo? Iku dunia sing roh awakmu nak. Kerjaane apa? Bapak kula niku gawe ning anak ning duit alias rentenir. Nah, untuk bilang ini dari nek ngarani nopo rentenir iki? Podho tukang gawe nganake duit lintah darat. Lintah laut gak usah ning kene, soalnya aduh laut. Nah, niku angsal syafaat saking Kanjeng Nabi dalam kondisi sak sampune piyambake sedo ngantah-ngantahaken selawat. Saat ini lah viral ya, kisah Sabian dinyanyi ini wau ya Maulana ene ya Habibal Qalbi. Preman-preman nyanyi ini ngoten gitar karo nopo niku ngamen ya Habibal. Iku gak krono dikei duwe iki krono dek iku anu napa ngamen iku mboten tapi karena ucapan selawat iku mau Husain ala Muhammad. Nek suarane merdu sing gene ngoten iku iso request kok. Pak kula request saged napa ya Habibal Qalbi telung lagu.
Gini pun dikek 5.000 sumpenan ya Allah. Semono uga awake dhewe ning nyuwun ning Gusti Allah gak wujud-wujud. Iku wujude Gusti Allah sayang ning awake dhewe. Pergatan apa? Awake dhewe nek donga niku kanthi saestu Gusti kula nyuwun iki diparingi. Engko nek dikeki dhewe gak gelem njaluk, rata-rata ngono kuwi. Mulane muga-muga kanthi awake dhewe ditunda peparinge awake dhewe kudune Gusti Allah sajatine sayang karo awake. Saat ini masuk wilayah merdeka. Merdeka niku iso nyapo-nyapo tapi dibatasi karo wong dia sing disebut kalian teko seri siro alias toleransi bahasa Arab yang pasamu awal dewe nyetelson buang terong kuping-kupingnya dewe gak apa-apa tapi kue duwe tonggo sing loro tonggo sing sik lagi lahiran krumuson sing buang terong bagi kuping iso-iso budek yang kucak cili kan mana? Jadi bebas tapi terbatas itu jenenge merdeka cuman kadang awal dewe itu kurang manfaatnya kemerdekaan awal dewe contoh krumu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iku gak jawaban Allahu Akbar, Allahu Akbar terus mulai songko nawah, malah angan-angan gua lah. Perasaan laki koki ini koyo wis duhur lah. Iki jenenge merdekane kalah karo hawa nafsu. Jenenge merdeka, iku ditimbali karo Gusti Allah lewat muazin. Bila bintrobah niku ya Allah wong iki ireng jemburi pesek brikile brik ngono andane gak atik speaker niku lho krungu kabeh suara saiki speaker buan ter imami sakmu andene dadi siji makmume urene ya Allah imami mulo kita niku kudu manfaatnya merdeka niku kanthi kata-kata membangun satu membangun jiwa lan membangun raga membangun jiwa niku mau kesadaran kita dumateng tetanggi pun kesadaran kita punya Allah kudu ndang saestu kenceng kula niku saben dinten kecuali nek pas undur kados kula ngaji dan mriki berarti kula boten ngimami isya kula setiap badhe isya niku ngimami sekaligus ngaos kitab alif sing kepengkan iku kitab Nasarudul Ibad lajeng Minah Husania terus sak niki Sulam Taufik. Wonten niku yo jamaah wonten sekitar 20-30 alhamdulillah. Ngaji 5 menit wonten niku bendino-bendino ya Allah. Lah muga-muga kanthi wonten lare KPM wonten niku wau tempat-tempat ibadah semakin ramai Allahumma amin. Bocah-bocah TV anda podo iso ngaji. Soalnya ngeten godone ya Allah. Kula nembe mawon wangsul saking Hong Kong kali Makau. Nyapa tak temriko TKI nggih pede banget. Mboten. Kula temriko ngaji. Disuwun dakwah ten Hong Kong kali Makau. Ten mriko niku Masya Allah gak ketok agama Islam ini. Soalnya nopo masjid niku sak Hong Kong sing jumlahe sekitar 5 juta penduduk niku nggih. Niku masjid enggak lebih dari 6 biji. Sawiti anda enggak oleh gunakan speaker jowo sing krungu yo sing ning jero masjid bayangno. Niku ning Hongkong. Luweh sadis meneh ning Suriname. Kula taun 2017 kepengker Ramadan 2017 dakwah ten Suriname naik pesawat menika rong dina rong wengi. Bokonge sewa langsung. Tapi kok malah lu ekstrimali. Anda itu gunakan speaker jeruk tok. Tok gue teparo enak sing Yahudi, enak sing Nasrani ya. Bejo kemayangan pokoknya neng Indo. Sego sak miring lau ayam ten Suriname nek di rupiah non 25.000. Neng Hong Kong sak piring lau ayam neng kini paling bolong yang 10.000 gak? Wes buat. Neng kono bolong 25.000 neng di rupiah. Maka ini alhamdulillah Indonesia ini so oke saya itu pelak di ucapan yang rata nih gue udah dokul gak ngomong gitu nah gue ngomong tadi gue
boten saged. Mula kita kadah kata bersyukur urip ning Indonesia, apa meneh utama ning Jawa, Jawa unggah-ungguh tepo sliro ngoten iku kita syukuri kanthi saestu sehingga raos syukur menika dipun ditambahi kalian Allah kenikmatanipun. Allahumma. Dadi merdeka kuwi kudune bangun jiwa lan bangun raga. Diutamakan jiwanya dulu. Makanya tadi wonten Indonesia Raya kan bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk sadurunge badan iku sing kon bangun iku jiwa. Gumregah semangat niku kudu didhisikne. Aja fisike tok bae ora nyapo-nyapo. Aku tandang aku bersifisau. Gua pacul mawan dulu. Tapi yo gak pas. Mula merdeka menika kedah dipun manfaataken sebagai kawulanipun Allah Subhanahu wa taala. Aku ibadah lima waktu tak telateni. Bakdia, kobria, tak telateni mboten niku merdeka. Ora enek sing ngekang niku jenenge merdeka. Iki pinter-pinter perusahaan wonten dhewe pengin ana enek demo. Gara-gara apa? Pegawai karyawane gak oleh Jumatan. Padahal dino Jumat iku wajib kagem tiyang aku. Nah wis to. Kudu merdeka niku. Wis hengkang ae perusahaan sing larang wong lanang Jumatan. Takon jilbaban kabeh iku karyawan iki. Ben dadi karyawati. Mula merdeka menika monggo kita isi kanthi kesaenan terutama merdeka dalam jiwanya, dalam keilmuannya, dan dalam dirinya sehingga kita tidak terjajah. Nah, terjajah sing paling medeni iku terjajah saka hawa nafsu. Nafsu miso rasani adu domba males niku penyakite hawa nafsu. Mula hawa nafsu niku gak usah dipakai, iso dipateni. Nafsu niku iso ni diarah ni diimingi ini. Contoh, ayo tau ni masjid nak. Terus tau aku ganjaran pintu likur. Aku iso masuk surga. Ngoten sih, dibawa-bawa ngoten iku sih. Kayak sayembara ngoten. Suwe-suwe timbul rasa cinta sebab ibadah ini kuau dipunparingi ana ing jerone ati rasa anteng. Ala bidzikrillah taufiq ma'idul qulub. Eling-eling kelawan dzikir maring Gusti Allah ati menjadi anteng. Subhan. Hadirin hadirat rahimakumullah. Tiang iku nek gesang pondro tujuane ning akhirat kuwi engko bakal ning ndi kan awake dhewe lakon to. Mbah husnul khotimah apa husnul khotimah iki awake dhewe karo. Cuman awake dhewe kudu kathah berharap, kathah latihan dadi wong apik supaya nalikane ninggal dalam kondisi apik. Kulinane dadi wong apik insyaallah pungkasane melu. Lah awal-awal uripe niku gur meso niku nalikane nazak isine bisuan anu kang nyebut kang but ae malah nyebut hati-hati Allah Allah lu halo apa to kuwi sebutan apa ya. Karena apa? Terbiasa dengan perkataan kotor endine malah gak enak. Mula awake dhewe mbuh nom tuwa wadon lanang kuwabeh latihan dadi nabi dengan cara memerdekakan diri dari perbudakan hawa nafsu. Maka dalam Al-Qur'an qad aflaha man tazakka. Bejo banget wong-wong sing iso bersihi awake dhewe saka nafsu hawa nafsu. Dadi nafsu niku panggah. Iki kula ibaratake. Nek jero nek dodo awake dhewe niku wonten mana. Nek manae apik sakujur apik. Cuma manah niki diserang karo pitung lapis napa wae. Hawa nafsu niku sing dalane itu setan nek jero awake niki. Kuwabe nyerang raja awake dhewe niku arupa arupi manah niku wae.
akhirnya manai lemah, gak tahu melok ngaji, seringnya malah nopo niku saweran, musikan, sehingga nu apa mulai saiki kenaan Siti Badriah niku emang lari, tahu di ado, cah cili-cili TK niku nyanyi dengan tadi, anakku lagi 4 tahun mulai-mulai TK niku nyanyi, namanya Aisyah, Aisyah sama nyanyi, iso nyanyi apa, kalau kita kan nyanyi-nyanyi, naik gunung apa-apa, emang lagi cantik, lagi pengen dimanja, ya Allah, niku lagi 4 tahun. Niku lagi kerumun pisan nih. Loh, mulo kuping bocah cilik niku ibarat alat rekam, hati-hati. Ojo sampe dirungokno sing orang-orang sing sholawat, sing pengajian. Tapi dia ada ini kok gini lah, hafal juz amma, amma ya tasra'alu fatihah hafal. Mereka lo kerumun tak urung iso maksa paling kata budidal ya rasalah kurung calon, patang tahun ini. Loh, iku ngedahake nopo? Bocah iku ibarat kaya kaset bening ayo dikei rekaman sing api api. Niki lare MI ngajeng griya kula niku bocahe ana sekitar 79. Niku setiap badhe dhuwur kula imami dhuwurane kemudian hafalan surat Yasin niku sampun ansar 35 ayat. Padahal bocah-bocah iki mau ora tau ndelok surat Yasin. Caranya pripun? Kula latih. Ayo Chan. Sambungi salat kula niki. Yasin. Nadane kudu padha. Aja diwai sesuk. Yasin. Mulai gak apal meneh. Lari-lari niku titen kali lagu. Wal Qur'anil Hakim. Tak barene ping telu. Lari-lari niku langsung nyaut. Niki nek gak mboten pintu nembe tunggal bulan niki angsal 35 ayat. Berarti koyok-koyok satu hari satu ayat. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Mungkin bocah-bocah mau ora paham artine, tapi iki aset kadem ke depane bilih lari-lari niku bakalan hafal surat Yasin. Ene wong ninggal niku sing di wacana surat Yasin nggih. Bocah-bocah tidak apalah surat Al-Baqarah itu lambe ini sama meniran itu Al-Baqarah orang yang terus punjul ayat kok Yasin apa mana orang tua anaknya gak iso ngaji iso ini download HP akhirnya orang tua ini meninggal kirimi MP3 nyetel di HP mak bu aku gak iso ngaji aku seneng dengan Android ini tak setel MP3 yo Yasin walau udah tetap chatting kalau BBM yo. Bapak ibu ini jero kuburan iku iso-iso tolong. Aku ki apa kon mlebu karo Android to nak. Sing iso maringi pitulung nek wong tuwa niku tiga hal. Siji sedekah jariyah, loro ilmu manfaat, telu gadah putra ingkang solih, solihah dongane tiyang. Paham dongane piye? Wong kene gaplek tok. Main rono, main reweng, buang monggo. Nek gak iso ngopeni dhewe diucane ning pondok. Pondok mayat terkenal wewon-wewon santrine masyaallah. Yo mangan kabeh ya. Saestu ni. Wonton. Terus pundi mari Jombang, Madiun, kathah. Niku nedahake napa? Kula rumiyin iki critane kula piyambak. Lulus MI niku kula nyuwun pondok. Diucati neng pondok dungus neng gunung 3 tahun pulau tembiko lulus saking tembiko pulau diucati pondok roda ada meneng neng Jombang duki Jombang 3 tahun pulau memahami bahasa Arab bahasa Inggris wakili guru-guru bahasa Arab bahasa Inggris ini mulai 2016 pulau sambil jalan-jalan ke 5 negara Malaysia Thailand Suriname Macau Hong Kong iku berkah pinter bahasa Arab karo bahasa Inggris ora kurang saka Al-Qur'an yo kudu hafal minimal rong juz. Juz amma yo lali kabeh. Makane kulhu bisa hafal itu. Iku kalau mula ilmu sing manfaat iku kadang manfaatnya orang yang desa nih kadang manfaatnya yang luar negeri kadang manfaatnya yang liya kutha kan ngono.
Kados kula niku sampun mboten khotbah Idul Adha sampe Idul Fitri niku sampun sekawan taun mboten teng griya. Berkane disuwun teng Caruban, teng Magetan, teng Nganjuk mboten niku disuwun. Nedahaken apa? Ilmu sing manfaat iku ora trimakno manfaat ning awake dhewe tapi iso ngekei manfaat ning wong liya. Iku dadi sangune wong mula sedekah jariah itu salah setunggalipun nggih menika wakaf. Wakaf itu bisa wakaf harta, wakaf tenaga, sama wakaf ilmu. Nah wis to. Wakaf harta, aku urun semen nggih bangun TPA kae rongsor. Wakaf tenaga, aku mulang wis gak usah digaji. Mulang dinian dinopo sekiranya aku kosong. Iku wakaf tenaga. Wakaf ilmu-ilmuku tak sumbangno. Saka tenagaku bisa dadi. Niku termasuk sedekah jariah ingkang mengalir pahalane sampai ngetemne awake dhewe ning tengah tiyang lahar. Nomor kalih, ilmun yuntafa'u bih, ilmu sing dimanfaatno. Kudu ilmu maling lho ya. Ibu sing manfaat niku ya Allah kados kulo niku marai anake carane wudu, carane adus sing bener, carane sikat gigi niku ilmu sing manfaat turun temurun ya. Mulo ampun kaget bocah niku cilikane dikasari ra tau diulang apa-apa bosok gedine ora iso apa-apa mangan ujug-ujug mangan nggunakno tangan kiwa kadang kaya ngoten niku gak dilatih. Mula kita sebagai umat Islam yang ada di Indonesia, kita ini sampun merdeka 73 tahun, monggo kita isi kemerdekaan ini untuk membangun jiwa kita, membangun badan kita untuk kemajuan Indonesia. Allahumma amin. Kita doakan oh ya, ayo doa. Anu din assalam. Dutek, duduk-dutek, kalau cukup bantu-bantu, aku malah jadi balapan. Dibandengi karo warga setempat, senes warga Tanjung Gunung lho nggih.
mungkin wis muslim kabeh ketularan dakwah Rasulullah. Lajeng ya mbake Kanjeng Nabi niku ndelik ning ngisor kebonan, kebon kurma. Malaikat Jibril tumurun, Rasul, napa kula sampun izin karo Gusti Allah? Napa? Warga desa setempat sing balangi jenengan iki angsal kula ungkepi Gunung Uhud. Napa jawabe Rasulullah? Aja. Gak usah mule. Lebih pun Rasul. Wis to. Be bapake gak oleh hidayah, anake oleh hidayah. Orang kena anake putune buka-buka oleh hidayah. Orang putune buyute, orang buyute tinduk si murid buka ruang. Lho, niki lho harapane Kanjeng Nabi niku dakwahe ngoten niku. Buktine napa? Buktine Pak Ali Kanjeng Nabi piyambak sing jenenge Abu Thalib dilalah ninggali ya ora gelem masuk Islam. Kanjeng Nabi sedih niku. Nangis gak karuan. Pak Ali sing gawe mbela tapi ora oleh hidayah. Disebutkan dalam Al-Qur'an, innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Seliramu Muhammad ora iso ngekei hidayah neng wong sing mbok demeni, tetapi Gusti Allah maringi hidayah neng sapa wae sing dikersane Gusti Allah. Berarti awake dhewe niku oleh hidayah mergakno digetekne karo Gusti Allah. Oh gak krono awake dhewe ndulung to muslim-muslim boten, tapi awake dhewe wis dawa piye oleh hidayah niku antenge Masya Allah. Mula ojo gaya-gaya. Enek kok sing anake Nabi guaya malah malah gak enak. Anake Nabi no. Jenenge Kan'an. Ninggali suhul khatimah. Ayah angkat Nabi Musa jenenge Fir'aun. Ninggali kelelakan banyu laut. Namrud rajane Ibrahim ninggali kenaan DBD DBD kleru. Demam berdarah. Demam berdarah. Loh, iki nuduhaken awake dhewe iku gak iso sombong, gak oleh sombong. Awake dhewe kudu sumeleh supaya iso damai. Lah carane gawe damai karo wong liya iku kudu iso damai karo awake dhewe, sumpeke kudu ilang. Wong sing dhewe tapi dianggap damai ku wong lara untu. Nggih napa nggih? Wong liya nontoni awake dhewe sing lagi lara untu niku kan dikira meneng anteng ngoten nggih, padahal niku Masya Allah. Mentaron jabut kabeh, malah kabeh untu lah. Lho, ngoten. Dadi sebelum damai dengan orang lain, kita harus mampu damai dengan awake dhewe. Niku syaratnya dadi wong mukmin. Makanya wonten hadis, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Siji, kon mulyane tanggone. Falyukrim dhaifahu, kon mulyane tamune. Falyakul khairan aw liyasmut, ngomong sing apik utawa luweh becik menang lawis. Niku nedahaken tiang mukmin. Makanya dipun sebutaken wonten Al-Qur'an yeah, surat Al-Anfal ayat 1 2 3 4. Bismillahirrahmanirrahim. Allah karo ngantuk. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول
فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. Para sahabat niku tanglet babakan harta rampasan perang. Niku nggone sapa? Nggone Gusti Allah kangge nggone Rasulullah. Fattakullah, takwa maring Gusti Allah. Wa aslihu data bainikum, lan berdamai karo wong-wong sak padha-padha. Lha wis takwane maring Gusti Allah, damai karo sak padha-padha. Wa rasulahu in kuntum mukminin. Taat maring Gusti Allah, taat maring Rasul, nek yen sliramu kuwi golongan wong sing mukmin. Dadi wong mukmin niku sing mukmin biasa niku urung sing istimewa nek meneh. Sing mukmin biasa niku syaraté nek papat niku wae. Siji takwa maring Gusti Allah, loro iso damekno awake dhewe karo liyane. Dadi eneke udan ora medul, wineh ora jumbul, iku disebabno kadang awake dhewe duwe musuh. Awake dhewe menciptakan permusuhan dan perselisihan. Nabi Musa ngantos umate ngoten niku. Nabi Musa niku ngantos dicurhati umate. Nabi Musa matur nang Gusti Allah. Nabi Musa niku dilalahi sing ngomong langsung nang Gusti Allah. Ini apa masalahnya? Ini tanduran orang kukul kabeh, pangan orang kabeh, udan yang lagi mari ini maksudnya apa? Akhirnya Nabi Musa curhat kepada Gusti Allah. Gusti, umat pulau ini kok buatan panen, kayak terus ini kok pripun ini kok? Elah, wong-wong kae masyarakat mungkin podo lok-lokan, podo renek sing berdamai, podo orang jaluk sepuro, podo orang nyuwun ngapura ning aku. Ayo kumpulno masyarakatku kabeh kon nyuwun ngapura lan njaluk ngapura ning sak padha-padha nyuwun ngapura ning Gusti Allah, aja duwe dendam karo kanca. Engko rezekine tak paringi lho, lak wis. Dadi niku mau akhire disampaikno karo wargane. Wargaku, aku wis matur kabeh Gusti Allah, awakmu kuambe ayo aja musuhan karo tangga. Aja musuhan karo kanca. Kuambe ayo berdamai. Kabeh njaluk ngapura, kabeh disepura, akhire rezekine melimpah diparingi mudah. Kabeh tukulan padha jumbul kabeh ya Allah senenge. Niku nedahaken keberkahan langit lan bumi dipun paringaken dumateng kita yen awake dhewe gelem iman lan takwa. Allahumma amin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Kula sasampunipun sekolah niku nggih, sekolah aliyah ten Jombang, kula wangsul ten griya 6 wulan. Kula mucal MI. Mulang matematika, yes. Bahasa Inggris, oke. Bahasa Arab, apalagi Al-Quran hadis, oh beres. Apa yang mau ilmu ini? Tak serah kabe. Bahasa wonten kula niku kok seru mongso urung duwe ilmu akeh. Kula pilih mondok. Bah kula pondok niki. Yo tak pondok iki. Kula dipun pondokaken ten Pondok Kediri. Nah ini Pondok Fathul Ulum Kuagian, Pare Kediri. Ten mriku kula 7 taun. 6 tahun di sekolah, sing setahun hikmah. Lajeng kula wangsul saking mriku. Tapi tahun 2003 niku kula angsal beasiswa kon kuliah ning luar negeri. Ten Yaman. Waktu niku gratis 5 tahun, tapi dilalang kudu bayar 10 juta nggih bayar tiket. 2000 telu 10 juta niku saiki kok akeh. Akeh. Dilalah bapak kula niku gadah putra gak saiki jumlahe songo. Mriki sinten sing putrane kabeh songo, Ibu? Enek, Bu. Wonten to? Ora enek ya, Allah, tego. Nek kancane lanang. Tunggal kula niku songo, kula nomor 7.
yaitu mas kula telu, mbak kula telu, adik kula nang siji, adik wedok siji. Wah, komplit. Le, nek kowe maksa kuliah, aku mbayari awakmu 10 juta. Mas-masmu, mbak-mbakmu podo gak iso sekolah. Podo gak iso mangan. Wes ngene, sampean bali oleh pondok, gunggo ilmu manfaat bahkan bermanfaat iso sampai ke luar negeri lho, dumane wong tuwa. Niku taun 2003 niku dipun dongaaken dumane kula. Kula amin iki ya rada gak semangat. Amin. Ngono jane mergak rada gelo waktu niku. Boso ngoten ya Allah, 2015 niku Pak Lurah. Mediun rame pilihan lurah kula macung lungo kalau Pak Sopir. Saya itu macung kula wis didukung karo masyarakat setempat, Bu. Masyarakat sing ndi? Wah, kira sing milih para jin-jin dan suara gua kalah nomor turun posisi ini. Gak apa-apa, yang penting kan pengalaman. Tahun 2005 nih bu, 2015. Kulo sampun jadi dosen dan stay Madiun gitu, terus penyuluh juga dan KUA ya daftar. Nah, udah terus akhirnya. Jadi Pak Lurah, bu, jadi Pak Lurah, bu, jadi Pak Lurah, bu, Ismail gak enak. Sangat sombong. Akhirnya tahun 2016 niku kula nampa WA WhatsApp dibutuhkan dari ambasador LDNO pusat direkrut untuk syaratnya ini bahasa Arab, bahasa Inggris, oh macam-macam syarat kula masuk kabeh. Jebret kula lolos dari 375 yang daftar sing lulus selikur termasuk kula. Dugi mriku dites meneh. Terjemahkan ini dites meneh. Lulus walu sing selikur tetap tapi walu niki sing dibudane nang luar negeri. Akhirnya sing siji dikirim nang Belanda, sing loro nang Hong Kong, sing limo nang Malaysia. Kula ketut sing limo niku nang Malaysia sak bulan. Dilalani Malaysia niku mboten sanggon. Sing papat niku sanggon kabeh. Kula niku keliling Malaysia niku barat dan timur naik pesawat niku koyo omahe dhewe. Budal prono, budal prini wajan. Masya Allah. Niku pitu likur dinten kula ning Malaysia. Niku pertama kula dakwah dan luar negeri berkah doane wong tuwa kare gelem mondok. Ayo. Nek pondoke kita itu ra turu muleh kon khotbah. Assalamualaikum warahmatullahi. Berkane napa? Ben malam Jumat ning pondok kuwi enek acara khitbah. Enek latihan khotbah. Jadi kita ini nuntran-nuntran-nuntran-nuntran hasil ini iso, ono, gak kawai, gak ada ini, wong pondok nonton ini mulanya, oke, bapak-bapak, ibu-ibu yang pengen duit mantu boleh cah pondokan, sing nyantri, cah-cah sampe pun di kula pondok maya, ya Allah, wes, gak kesukuan berkah ibu ilmu, ya Allah, man ini kita mas-masnya, ben ini adik-adik, ini, be ada sing cocok, iki kok cocok to, tak pe mantu monggo mulai request nang kula mawon. Promosi-promosi yo dikacangi butuh promosi barang mesti elek-elek kudu promosi. Mosok sing nanti KPD. Bon. Lah sak sampun ngoten niku. 2016 teng Malaysia, 2017 awal kula teng Thailand. 2017 kula teng Suriname. Lah niki kenang-kenangan teng Suriname niki. Kula nang Suriname niku naik pesawat selama 36 jam. 36 jam niku yang 24 jam nang jero pesawat, sing 12 jam tengok-tengok nang Amsterdam, gak oleh metu. Nek metu kedenda 30 juta. Wis teng kono aku, tapi dilalah sakit basa Inggris. Dadi ngobrol karo wong-wong, omahmu ndi, omahku Rusia. Kuwi kan nang dia nang Rusia, guruku nyapa kowe. Aku orang Indonesia, masa itu ngobrol lagi ya menggunakan bahasa Inggris. Tak teko nih, sampe terus orang Indonesia yang dia kenaku Jogja karo Bali, tempat wisata-wisata yang tadi ikut, ya Allah. Lajar sampai dugi Suriname setelah 36 jam niku kula panggil kalian tiang-tiang Jawa sing diangkut rono biyen putu-putu nih mbak-mbaknya wis podo sedo nih. Suriname niku letake wonten ing Amerika Selatan tanggone Brazil. Lah ten mriko niku dilalah wong Jawa niku kula kinten ya nggawa krama inggih krama alus nggih. Ngopo kabeh? Ya Allah, kula bingung. Iki ambek wong tuwa kok ngukune gak ngukune padha gak paham.
Jadi basa sing dikerekne wong-wong piye gur basa ngomong. Wakili kula nggih ngomong ngaji ngene iki ngomong. Nduting-nduting apa-apa ngoko ya bingung kula. Donga gunane basa Jawa ngopo pisan iki? Ning jero ati aku muni, ya Allah Gusti ngapura niku nek ora ngono ora paham. Nah, lanjut ya. Ten riko dilalah wonten masjid sing arah kiblat niku wali ane kene. Wali ane kene kan madhep kiblat niku madhep kulon. Ten riko kan asline kulone Ka'bah, kudune kiblat madhep kitab. Nggih napa nggih? Sing wis madhep kitab sampun wonten sing kene wis haji niku. Sing madhep kulon sik akeh. Panggil mundurin kiblat. Nek bener nek piye ya bingung lho ya. Arah kiblat mungguhe wong biyen nek salat madhep kulon kuwi omongan ngono kuwi kudune pas nalika nek endom nek siap iki kudune nang kudune diwale le nek salat madhep po kiblat. Perkara nek suri nah. Wakile kula dilalah diparingi wedal ten mriku ngaji ning gone masjid sing arah biasa ning kono. Sampun arah kiblat sing bener nggih ta. Sing kula niku sampeyan padha repot. Masjidé namine Masjid Bangun Rukun Islam. Iku berarti masjidé masjid madhep kulon. Nggih ta sih selamatan sami mriki. Ta sih selamatan, ta sih. Wis pokoke luwih luwih jedul timbang mriki ngene. Nah, salah tunggalipun bahasa sing owah niku arti saking bahasa sing artine masalah. Kulo niku ngomong ning jamaah niku, Bapak Ibu awake dhewe nggih, iku wis kakehan masalah. Guyu kabeh wong. Jenengan napa kok bujeng guyu? Tanten niki niku masalah niku artine bumbu masak. Ya Allah. Masalah artine masako. Jadi semakin banyak masalah semakin gurih. Saestu niku lho bujeng. Monggo pacitane didahar, kula disuguhi pacitan didahar wedhus iki mangan sak kabupaten Pacitan iki. Pacitan iki kok ternyata senek kotaan niku nek ngaran iki pacitan. Urap-urap gak enek, eleke gedangan wis bosone mulawale. Enek wong wolu teko. Jenengan iki wong niki nopo? Aku numpak montor. Wong wolu kok numpak montor? Montor ning kono artine bae mobil. Hae, bingung meneh. Lho, niki mboten mobil lho, mboten mobil niku HP, bingung meneh. Mobile niku lho, artine HP. Wis bola wae. Lah nek pesawat terbang niku napa? Montor. Ben. Wis balik jadul malih. Nah, iki kenangan-kenangan kula ten Suriname selama 20 juta hari dawah ten niku. Berturut-turut subhanallah. Lah, masyarakat sekitar menika dilalah tanggane orang muslim. Jadi adzan niku disesuaikan jadwal marane ado numpak mobil. Jarang kok numpak motor to menika. Dadi mobil niku sudah menjadi barang biasa. Ibaratnya awake dhewe duwe kluthuk ya kluthuk kuwi lha ibarate kok. Perkara napa? Menika niku anjing berkeliaran di mana-mana nek gak